Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil rabbillahi ta'ala rabbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati jami'an kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil bil ardi ila maghribiha. Barriya bahriya khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa ustadzana wa masyikhana wa masyayikh masyayikhina wa liman islam ala sahabi khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jalani wa khususan Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asyadri wa khususan Sayyid Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya wa khususan Syekhina wa Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Ba bin Yahya Abdallah Amra fi siyah wafiyah wa khususan jami' masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah wa khususan sahabat kitab Fathul Qarib Al-Mujib fi syarh Al-Fadhil Taqrib lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'alna bihi bi-ulumi wa maddana bi asrari wa a'adalina min barakati bid-darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi ahkamir rahni anda nerake pira-pira hukume agunan atau pergadaian. Wa utai ar-rahn lugatan dan cara lugah asubutu iku artine tetep. Wa syara'an dan cara syariat ja'alu ainin iku menjadikan barang maliatin kang duweni harga kang bangsa bondo wasiqatan ing jaminan bidene kelawan utang yustaufa kang den tugoni minha saking wasiqah inda ta'azzuril wafaya ing dalem nalikane ana uzure nyauri. Saiki nerangno fasal tentang hukum rahn, hukum menggadaikan. Secara bahasa berarti as-subut, tetap. Dan secara syariat berarti jalu ainin maliyatin wasiqatan bidainin yustaufa minha inda ta'azzuril wafa. Secara syariat pergadaian berarti menjadikan suatu barang sing bernilai harga dijadikan jaminan hutang ketika hutang tersebut orang mampu dibayar. Cara mana? Sebagai tawanan lah cara mana. Wala yasihur rahnu illa bijabin wa qabulin. Adapun pegadaian itu harus dilaksanakan dengan adanya ijab karo qabul. Wa kullu ma setiap barang jaza kang wenang apa bayhu jual beli ma jaza mongko wenang apa rahnu apa angkat rahn ma fiduyuna dalam berapa utang idza staqarra nalikana tetep apa subutuha tetape ad-duyun fi zimmati andam tambahan. Adapun suatu barang sing bisa atau boleh dijual belikan itu boleh juga dijadikan angkat rahn. Maksudnya sing
suatu barang sing iso dijual belikan iku oleh digadaikan dinggo tawanan lah ketika belum bisa membayar hutang. Walirahini lan kedua wong sing menggadaikan lir arruju'u utawi mengganti balikno lan yabit terus adapun kanggone wong sing menggadaikan barang itu wala wahina izin layat manu ora wajib nanggung sapa al murtahin illa bil mu illa bit taati kejaba kelawan cerobah. Wa idza qabadulan ing dalem nalikane nampa sapa wong ba'dal haqqi ing sebagiane kang hak arrohen lam yukhraj lam yakhlus maka ora metu apa sayan suci-suci narani saking rohan hatta yang dia hingga nerima sapa wong jami'a ing sebagiane kang hak. Berarti kesimpulannya kan rohan maksudnya akad rohan akad pergadaian barang itu boleh dilakukan ketika ketika barang tersebut pertama barang tersebut bisa dijual belikan maka itu boleh digunakan untuk penggadaian ketika hutang-hutangnya tersebut belum terpenuhi. Terus penggadaian itu harus dilakukan dengan adanya ijab ora kabul. Jadi nek ora ana ijab ora ana kabul iku akate ora sah. Terus faslun ay hadha huwa al-fasl fi hijris safihi ing dalam nyegah wong bodho wal muflis lan wong sing rusak. Wal hajru utai hajar lugatan dalam cara lugah al-man'u iku mencegah. Hajar berarti mencegah. Wa syar'an dalam cara syariat man'ut tasarruf iku mencegah tasarruf fil mali ing dalam benda bi khilafit tasarrufi lawan bedane tasarrufi ghairi ing dalam liyane mal katolaki kaya tolak. Saiki fasal nerangno mencegah wong bodho karo wong sing rusak. Secara syariat al-hajar berarti mencegah pentasarufan barang kecuali sing ditasarufna ora harta benda. Contoh kaya tolak. Jadi nek wong sing muflis utawa wong sing bodoh menyatakan tolak iku bisa jadi sah-sah ae. Mergo ning kene sing dimaksud yaiku tasarruf fil mal ing dalam harta benda. Wal hijru ala sittatin. Adapun
mencegah wong bodoh, wong muflis iku dibagi menjadi 6 bagian. As-sabi rupane bocah cilik wal majnun lan wong edan, wasafi lan wong sing rusak, wong sing bodoh. Mufassara al-musannif bi qawli al-mubadzar kang wong kang menyanyiakan lima marang hartane as-safi wal muflis lan wong sing bangkrut alladzi kang irtakabat kang makanane wa ing alladzi abad duyunu pira-pira utang wal marid lan wong sing lara fima ing dalam perkara zada kang luwih apa malas solusi atase sepertiga. Maksudnya sepertiga bondo tinggalan. Wal abdilan budak alladzi kang lam yu'zan kang ora den izini lahu marang abad fit tijarati ing dalam berdagang. Adapun al-hajar mencegah tasarruf benda maksudnya. Iku dibagi menjadi 6. Pertama bocah cilik. Iki ora lah mentasarufkan. Terus wal majnun wong sing akale kurang, sing orang gila jane. Wasafih al mubadzar limali. Terus wong sing bodoh dalam artian menyanyiakan hartane. Maksudnya ditasarufno tidak pada tempatnya. Lah, iku. Terus wal muflis alladzi irnakabat hu'ad-duyun. Orang sing bangkrut yaitu sing tertimpa terlilit hutang. Terus wal marid wong sing lara. Sing mengkhawatirkan maksudnya. Terus fima zada ala sulus. Wal abdi alladzi lam yu'dzan lahu fi tijarah. Terus kemudian mencegah dia kudu mencegah termasuk wong 6 sing kudu dicegah dalam pentasarufan yaitu sing keenam hamba atau budak sing tidak dikasih izin untuk berdagang. Nah, itu kudu dicegah. Maka tasarrufe seorang budak dengan tanpa adanya izin sangka bendarane maka itu tidak sah. Wa tasarrufus sabi wal majnuni was-safi ghairu sahihin wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.